Sampeyan ro gak ora? Iki gas ki apa ki ro? Ngerti mas? Enggak, maksud iki ngene lho. Enggak tahu wis adem aja. Ya, tadi. Kan aku tempel-tempel pembantai. Aku ngerti iki komunitas pagar besar. Tapi maksud sampean ngene iki apa? Ngene iki apa? Ngajak rusuh ning kene ya, Bos. Ngerti ya Pak. Lah ngene iki gak seduluran Mas pembantai ngene iki. Mari kamu bersilat, kota terlahirnya para jawara pencak silat. Mari kamu bersilat, pusat terbesar yang ada di dunia pencak silat. Mari kamu bersilat, cepat berkembang pesatnya olahraga pencak silat. Mari kamu bersilat, di sini tempat para pemberani bukan penjilat. Renel. Sampeyan ro gak ora? Iki gas ki apa ki ro? Ngerti mas? Enggak, maksud iki ngene lho. Enggak tahu wis adem aja. Ya, tadi. Kan aku tempel-tempel pembantai. Aku ngerti iki komunitas pagar besar. Tapi maksud sampean ngene iki apa? Ngene iki apa? Ngajak rusuh ning kene ya, Bos. Ngerti ya Pak. Lah ngene iki gak seduluran Mas pembantai ngene iki. Wis genahe arep dadekno apa piye? Kita mas, naik gini ya. Saya mulai Mas Baras ya, apa? Lek wis ditawani bakso aku wis gak kuat ora ngono. Piye ngene iki? Kayak Mas, salam seduluran Mas. Siap. Iki jenenge Mas Dani Mas ya. Mas Dani. Asli pundi Mas? Nganjuk. Asli Nganjuk. Jadi Mas Dani asli Nganjuk, dagang bakso di Kelapa Dua. Ini bakso Malang ya Mas ya? Bakso Malang, tapi orang Nganjuk. Sana sa. Oh Nganjuk. Nganjuke pundi Mas? Kalau ceret. Nganjuke lo ceret lah. Iki ben dulur-dulur ora curiga ya kan. Iya. Iki Mas Dani iki monggo Mas kenalan sih Mas. Dulur pagar usaha saking pundi, terus tempat latihannya ben ing ndi, sana iki Mas. Ya, Kan sudah lho, ben gak pati ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan kalau orang ini kata, kalau asli desa Kuagian Ceret, tumute teng Ranting Keringan, bukan Baja Musti. Oh, ranting Keringan. Keringan. Iya. Terus padepokan Baja Musti. Baja Musti. Oh iya Mas. Lah iki Mas Dani iki dodolan iki sekitar tahun berapa Mas? Kurang lebih tahun 2013. 2013. Oh. Tapi yo ning kene sawi tapi gak ero ndi-ndi. Monggo Bu, sampai gue arep ditonton gitu. Sorry. Bakso piye Bu? Ndang tuku Bu. Los ini santai ya kan. Mau beli bakso? Jamu. Lah Mas Dani iki kondang lho. Aduh. Lah iki tangan iki anu Mas. Iki nandang sampean dhewe. Oh, Dulur-dulur sing mampir rene. Kok ene Ligas, Pagar Nusa, Pembantai. Ngene wong sing mampir. Nah, Sini nggak pribadi. kan sampai minum jamu begitu. Ya Mas Dani ini wis kan wis familiar karo masyarakat kene. Bos. Wis koyo dulur dhewe. Tapi lek pomo dulur-dulur gak teko Pagar Nusa sama rene iki piye Mas? Ligas Mas. Kalau ya aku ki cat rate ya. Bagus jadi ganteng gak pakai intem-intem. Oleh aduh ning rantong gak pakai. Oh, akhirnya udah pasir gula. Iya, makasih. Iki apa? Rasaku. Kerasakti ya. Lha apa kerasak? Lha mbok tempeli kerasakti piye to? Pokoknya kabung aja Mas. Ini nanti jaga poso nanti gak seduluran. Oke yo. Tapi maksudnya lek mau ditakoni guna ya Mas yo. Iki nempeli dulur kerasakti. Berarti kene nempeli sekitar stiker terate oleh to? Oleh, betul kan? Ini tambah mana? Hari ini terus Mas Dani iki ndelok perburuan koyo wis alah wis padha wae kabeh. Tapi Mas penting organisasi tapi podo. Lu masuk TV muat. Iki receh lho. Nah, TV-nya wah. Oke Mas Dani, ini mungkin saya bisa pesen 2 porsi buat sama istri saya Mas mungkin Mas. Langsung di anu nih Mas. Ini siap. Langsung kene Mas. Dan bungkus apa kene Kene ya? Ini wae karo ngopinya. Mas aku engko ae Mas, cita ae. Cici sih wae ya. Sama yang sore Mas Bir. Kalian bungkus ya, Mas. Enak aku ya. Tapi lur baksone lur, baksone lur. Buktinya dibungkus plastiknya gak muat itu.
akeh ning iki. Wong Nganjuk dodolan bakso tekan Jakarta. Gak apa-apa Mas, ngene iki kan ngono Mas. Kok kadang-kadang enek dulur ki jane ning kene iki akeh kacing modelan Mas. Ya teko PSHT, ya koyo KSPI, ya teko PSHT. Tapi gak kabeh gelem di video kayak gini Mas. Soalnya orang ki ya belum berdamai dengan keadaannya loh Mas. Kadang kan koyo neng rantau ki agak pengen ketok wong-wong kerja ning kene apa. Padahal ngene iki gak masalah ya Mas. Kerja apa wae, sing penting berkah halal. Lah itu. Di rantau gak pandang berarti tapi biasa jadi ini kok sama kene. Lah iki apa iki? Fikriansah 28 iki. Pemancing. Wong mancing. Belum ramos ini channel itu. Aja aku tak stiker bimaannya. Masuk IG sama yang masuk sablet Sambil Siti ayah aku. Lho lur, ternyata nih sak porsi pinten Mas Dani? Ben dulur-dulur ngerti lho Mas. 10.000 lho lur. Koyok ngene lho 10.000 lur ya Allah. Aku matur suwun sing dipromosine karo artis Aset Mas Bima, itu samper ya. Yakin. Apa maneh ning rantauan iki? Samper tapi lagi Sing tenang Mas. Ini kan ning YouTube kan ning TikTok kan lagi rame Mas. nggih. Sepurane Mas ning Jakarta ra enek pencador. Eneke grafi hantam. Ya, maksudnya iki ngene lho, ning Jakarta iki sebenarnya iso nyelenggarakno kok, tapi izine kan susah ya. Bukan berarti ning kene pagar nusane gak enek. Pagar nusane ya enek. Ngono lho. Tapi lek arep nyelenggara pencador koyo ning Kediri gawe panggung gede kae yo. Sini nggih, saya setuju. Iki Mas Doni ning kene iki taro ae, gawe lapak ning kene izin kurang Mas. Mungkin Mas mengenal warga RW 5 kan. Yo izin Mas. Nggih. Intinya ning Jakarta ki gak iso sak enake dhewe. Nah, nggih. Di acara-acara barang gak iso sak enake dhewe. Tapi sekali lagi dulu terlepas dari obrolan kita, yang penting ning kene dhewe nyambung silaturahmi. Monggo dulur-dulurku yang berada di kawasan Jakarta Barat terutama Kebun Jeruk ya Mas ya. Kelapa 2. Monggo silahkan mampir di gerobaknya Mas Dani. Ini jalannya Mas. Jalan Impres. Jalan Impres. Kelapa Naik 2. Kantor Kelurahan Kelapa 2 langsung masuk aja. Wes ketemu gerobaknya. Gerobaknya warna biru toh. Sing biru yang mau kita lur. Nah, Iki Arema tenan apa ora iki kan. Aku bonek lho Mas iki pacaran. Hari rusek ya lur ya. Wah, sip. Wah. Dagingnya dari ngapa kan? Tadi sapi sama sapi. Nanti enggak jadi menumpang. Wah, cuma ora bagaimana sama dadi wek Sumanto lah. Oke dulur-dulur, wis ya ngono ae ya. Aku harap ngobrol lebih dalam lagi sama Mas Dani. Lah awakmu pengen rene, monggo mampir ke gerobak warung baksonya Mas Dani. Oke dulurku, terima kasih sudah menonton video terbaru dari Bima ya, dan sampai jumpa di video yang selanjutnya. Salam pas dulu dan salam tak mendoan. Sasa-sasa doang. Mari kita bersilat, kota terlahirnya para jawara pencaksilat. Mari kita bersilat, pusat terbesar yang ada di dunia pencaksilat. Mari kita bersilat, cepat berkembang pesatnya